Aduh. Bah, suwe ini ya Allah. Iya ya, sik to. Sabar ngono lho. Ya Allah. Kok panas sih kaya ngene kok. Kendang cepet. Sik to, anune angel rami lho. Sindali gua. Kenyih, ya Allah. Blengang rasane. Sik to iki lho, arep teko iki lho. Kok rasa sabaran. Kaya kulur mentoto. Iya ya. Aduh. Sikilku kena eri malahan. Riri apa? Riri kok cepet mah rari kaya. Lah iki lho kena eri tenan iki lho kok malah disongkon. Alah ra riri apa alasan. Riri. Sak cepet-cepet ra ngerti kok panas sih kaya ngene iki kok malah rari kaya. Ngomongi kena eri ra. Ngomongi kena eri. Ayo tali iki, Gek. Diangkatne. Malah rari. Wong kok jak kerja cepet selak panas kok malah ra karu-karuan. Sabar ngono dadi wong. Sabar apa? Wong terahno yo kena eri tenan kok. Lah iki lho rine. Lah, Boh. Riri apa? Kaya ngono sambate kaya wong dipolo. Lah sampean ora sabaran kok dadi wong. Sabar apa? Yo, diangkat. Ya. Ular telur orang ngerti panas sih. Ngomongin tenan iki rada abot. Ya. Dur, 1 2 3 cur. Wes, curug. Aduh. Keteng kayak gulung jejen. Aduh. Oh, gemes aku rasane kowe. Sakit loh. Weh, jan. Duh. Kok dhuwur tuh malah ditengkek iki. Blok. Ngono aku yo anger kowe iki. Kon ngarep dhewe ra iso. Lah apa to? Ngrewangi ngunjukne ra iso. Ora mun aku yo ana. Ayo ngajekne. Ngangkat sing tenanan rang remukne awake wong lanang ngangkat ora tenanan blas. Ngangkat kok. Ayo. Iki apa tenan opo ndaramu ki tok-tokan apa piye? Yo. Sanggar, sorong. Sing tenanan. Sorong. Mun aku ki karo kowe iki. Lah apa tenan? Jeneng abote kok ngene malah. Nak kaya